Amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, yang penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya. Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki. Ora. Fokus ya Mas ya. Fokus. Bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok ben pamundutan saka Bapak Lurah ya wis dipaketno. Oh iya. Saka kersane Bapak Lurah ya kuwi Bapak Sunari ngresake lakon Semar Bangun Kayangan. Oh iya. Dadi dalam pagelaran semalam kuwi kudu diratani. Oh ngono. Seneng-senenge kecekel ning lakone aja nganti cutel. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ternyatane apa meneh para-para ingkang lenggah ana ing Laladan Blitar kuwi yen tak pirsa yen tak sawang kuwi ora mung pecinta budaya, ora mung pecinta wayang kulit ning uga pengamat wayang. Ora mung pecinta wayang ning uga pengamat wayang. Ketitik bengi iki wayang ora mung ning kene wae. Oh ngono no. Bengi iki wayangan ning Laladan Blitar ki akeh banget. Yen aku nampa dawuh mau sore wayang kulit ana ing Blitar. Bengi iki ana 16 titik. 16 titik. Iya, kuwi mratandani priyayi Blitar ki priyayi sing budaya. Tresna karo budayane ya, Nok. Pancen bener. Iki tetembangan disambi karo maca layang ya, Nok. Oh ngono. Mergo akeh layang sing tumiba ana pangkon. Ngono. Sithik-sithik watone kabeh kecekel, ya. Alon-alon matone kelakon, gremet-gremet watone slamet. Oh ya. Diwaca. Iki uga ana kepada yang terhormat Ki Akbar. Ya. Dari Bapak Mukhlis saking Kota Blitar, salam buat Bapak Tarmuji. Nyuwun tembang nggih menika setunggal santri pekok angka kalih Taman Jurup, angka 3 Madiun Ngawi. Oh ya. Ana meneh. Nyuwun gending setunggal Sesideman angka kalih Sriuning, angka 3 Kutut Manggung saking kula panitia. Wah ya. Ana meneh ana. Dumateng Lintang Kairo, Mbak Yu Lintang Kairo nyuwun gending setunggal Podang Kuning angka kalih Karangkates angka 3 Lali Janjine angka sekawan Kembang Rawe lan Caping Gunung saking pemerintah desa Sambirejo Bapak Sunari. Oh ya, dipinangkani permintaane Bapak Kepala Desa saka pemerintahan desa. Iya. Ternyatane iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Kersane Bapak Lurah Kang sarta panitia ngresake adiku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Oh ya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ros.
kudu ngerti cara aja ditinggal kapriben yen ketimun Sekali lagi Mas Arya. budaya aja ditinggal kapriben yen ketimun ya sing eling budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Duk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Nggih. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Asta Brata. Iya, nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benek ora ketok Nggih. disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ndoro? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata. Alhamdulillah matur iya. nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden tak gelem njaluk bimbingan ning aku ki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Iya. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, nggih. Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu aja. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, Nggih. semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ya, ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya, dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora prioritas. iso entek ning bondo iso entek. Ngaten Ya, ya. betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek Yon doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo.
isi Solo boleh teng Jogja Mas insya Allah semoga nggih. Kok aduh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yojo. Ora apa-apa cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki. Ora. Fokus ya Mas ya. Fokus. Ayo Dek, guyon karo nembang. Ki permintaane Bapak Lurah aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho Mas. Manggen no. Tapi dereng disangoni lho Mas. Wah ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana nggih. Mangga, yuk. Nadian wujud temong peksi Juga setuju Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep banget. Guyu aja. Lanjut. Golek isi podang jenar. Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau sanes. Wilis ya, wilis ijo kuwi basa Kawi, basa Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning? Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo
Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok anu ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh. Kok sendiri? Ya sendiri, pasti belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang kuning. Podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Maka ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi
biasa. Dik Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Mboten Bapak. kitang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, no? Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Ya sugeng dalu, Nggih. Nduk Lintang. Nggih. Niki kalih sinten, Lho? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Pundi ayah Ibu? Dalu? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking, Bapak. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan dan pesannya, Nggih, Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam. Nggih. Kalian Nduk Lintang Kairo. Dan Nggih. kampung memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, nopo? YouTube, nggih. YouTube. kan penasaran Penasaran daripada penasaran ditekake. das kula sowan teng jenengan kali Alhamdulillah. Nduk Kairo kan Nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa boten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Wo jenenge tundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa boten? Bangga setuju. Nah, setuju. Suara Bangga rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak, mikul suket Mas Deng. tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Ah, iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten dawuh malih. Niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten nggih kudu cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Wah. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak relani. Jariku tak wolak-walik. Ning kampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng, nggih. Seneng Seneng, gelem nggih, Pak. nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwatmu benda tahun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar Apa Malang. Itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh Nggih, niku Dik mungkin Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi nggih. Oh siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh kok, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di ampun. Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih, Bapak nggih. Oh joget. Nggih, nggih. Wah, nggih siap. Kendangane Gonggo Mino, tayub tulung aku. Oke, nggih, ayo. Yuk, mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk.
kinclong kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing asperwetan jogete Mas terus tumetes atiku teratapan longga cecer sona halos halos rek manik koran lawas pinongko sore catur netra
kados pundi, Bapak? Iki tasik setunggal pundutan. Napa niku? Sisideman. Oh, nggih sesideman. Sesideman. Dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun matur sembah nuwun sanget Bapak. Sampun repot-repot matur suwun. Niki. Mbak Renjel sesideman ya. Nggih. Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo Mbak Renjel. Nggih, ndherekaken nggih. Sampun Bapak. Nggih matur sembah nuwun sanget nggih Bapak, lancar rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun nggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Nggih, lenggahipun di teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Nah, Buka celuk nggih langsung gini Nggih, langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan redyakang suwestra beri wangi semodono marang kula Liwat kincanging alismu tatandor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung dudu golongan rimbo jiwa ragaku kok urung kehormatan makro hubungan pinjo Ugi menika wonten pamundutan kagem tombo lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masai sini kowe apa wae senatian sesideman
dan Mbak Ranger. Matur lenggah sembah riyin. Sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Sunari. Iya, iki uga ana sing ngresake tombo kangen saking Bapak Libom Jaya Audio. Oh ngono. Iya, mengko dipinangkani ning luwih dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung. Iki kudu dibawani, kudu dijenglengke no. Oh ngono. Aku entak njaluk, sing jengleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Wah iya. Ya, adik tingkatku ana iki. Ya, Mas Victor. Wah ya, gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Aku kalah bagus lho. Wah ya. Ben genjleng caping gunung. Ayo, Tor munggah panggung sik. Serampatna, Mas. Serampatna. Ya, yo. Aja bunuh diri lho Tor. Masya Allah. Ana wong ngrusak ciduk. Sak ciduk piye to, Mas? Selamat malam Mas Victor. Wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Iki warga masyarakat kene ndelok jogetmu ki gumun. Kok gumun? Wong sak lemper jogete apike ra. Kaya ngene kok lemper lho ya. Nggih, wonten dawuh napa Mas Akbar? Ada permintaan dari Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah. Nggih. Pun caping gunung. Dibawani sing jengleng sampeyan. Kula. Wah iya no. Jengleng sapa Mas? Jengleng tak golekne musuh loro. Kowe nek siji ki ora entek. Loro. Ya oleh apa ya nyumbutne lehku jamu Mas dadi loro. Nyumbutnya apa? Lehku jamu. Lah. Tak golekne musuh ya. Golekne Mas. Mbak Dintu karo Mbak Pesek ngadeg bareng. Ya. Jadi iki ceritane Mas Victor duwe bojo loro. Ya. Bojone kudu sabar, eneke kuwi ya dipangan. Enak ya ora enak ya kuwi. Sepoti Cok. Yuk, sepoti. Heeh, ayo. Dan istri kedua. Boyuh. Kudu adil lho duwe bojo loro iku kudu adil. Kudu adil, Mas. Ayo disapa sik no bojone disapa sik. Pas sing tuwa apa sing nom sik ya? Ayo sembarang. Wilujeng dalu Yayi. Alah.
Ger. Heeh. Sesitake. Piye, Mak? Wis ya. Iso piye mak yo? Piye sayangku? Wah. Lah kaya buta ngono carane guyet jinerang. Karo bojone kudu kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang lah aku karo kowe kasih sayang kok. Kurang kasih sayang piye karo kowe? Heh? Syukur mudar. Dek wingi tak sayang, dek kae tak sayang. Iki mau yo tak sayang. Kok jare kok kasih sayang sing ndi sing kurang, heh? Wong kok kowe. Yo ora ngono, maksude ngene lho, Yang. Piye? Awake dhewe iki nang kene iki Alah. bajan kaya nyunggi tremos. Aja mbok cengkiwing, kowe kaya nyengkiwing galon, ngerti apa ora? Iya. Yo umumé iki lho, yo digandeng Iya, kok piye iya. dirayu. Digandeng. Dan Bah, lho rupane wae karo bokong padha lho jejer. rupane bokong kok. Kaine kaya bokong. Mosok kok ngene ganteng. Mbak Denko, Mbak Sri. Nggih. Bawanana caping gunung. Nggih. Nanjakne bojomu kaya apa? Cek ampuh ora Iya. Cilik ana ampuh ya. Cilik ana ampuh, petelak tandange. Ngidya. Aduh, duh. Tandang. Rambutnya dawa kaya ngene lho. Napa? Ya tandane apa ngono kuwi? Tandane yo wibawa. Oh wibawa. Kok ben wibawa? Oh gagah. Gagah ngene kok ora ngerti ya. Piye nek gagah? Tangane piye lho? Malah kaya dakucan. Yo, sapa sik mangga? Sing nom sik. Oh sing nom. Jamune sing nom sik. Yo. Wah lho. Urung kok. Nyeruduk. Aku nek ngene iki kudu ae. Halah. Ayo Mbak Sri. Saben bengi nyawa Wah, siap-siap. Ya. Gur sak bokong ae. Komentarmu piye sik genjelengane bojomu piye? Ya gur kerih ngono tok. Alah, keri-keri yo nek ditlateni lak penak wis to. Dek ben yo nganti mili-mili ngono-ngono. Keringete lho, keringet. Iya, iya. Istri kedua. Iya. Yen mamaja. Abang karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur Sik to, kowe genjleng bojomu sing nom iso kok genjleng sing tuwek ora iso kuwi ora adil jenenge. Ora perkara. karo kono iso muni karo kene kok klotak jene. Ora perkara kuwi. Sing pecah apane? Weh, kok pecah piye to? Lah kene iki genah pas ya to umpama gak saance-ance iki sik kena nek sampean iki dadi ance-ance. Ngono. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Ayo rene. Rene kurang dhuwur. Lek penekno kono lho, penekno kono. Lah. Guys, jajal ning kono. Jajal muni apa ora kengko? Kok Iya. anjlok rene ta? Medun rene. Heeh. Sing medun ndak sesek. Bongkol carane. Umpama yo sikil Saya kene nanti Pak nek kene. Ayo. Sapa ayo? Jajal. Mbak Dinko neh, jajal. Mbak Dinko neh, jajal muni apa ora? Nek karo Mbak Dinko wis jumbulke dhuwur kene. Ya dhuwur ta wisan. Oh, iso pas apa ora engko? Kembang wae waton. Ya, nyetak. Tuh. Nyetak ora no. Terus.
Ya apa jane? Sama piak-piak iki apa lho iki? Masa kamu wis basah? Kok wis piak-piak ngono. Lanjut, Mbak Sri. Dolan. Del. Suwe-suwe malah koyo jenglot to. Jan karek sisa-sisa iki. Terima-terima ya, Mbak. Terimakno apa? Kalah, Yus. Lah bojone kok diceluk mbak e lho. Mbokne. Heeh. Terus? Ya. Bakonge. Kayak kethek. Karo bojone sok kaya kethek. Romantis kok. Romantis. Panggilan sayang ku lho. Oke. Ngono lho, Nyuk. Iya. Ya, Bro. Ya. Terus no ya. Ayo, terus ke. Panas. Tul. Bojo lemu ngono kuwi penake. Masa? Wah, jan iso ngeper dhewe. Kaya